di channel YouTube-nya Indra Cahaya. Caranya gampang sekali, like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjung Bapak Ibu para tamu dagang utaminipun tokoh masyarakat Lembian Kulon Kecamatan Lembian dalam berikan sampun kasih wonten dalamipun panjenenganipun Bapak Sugiarto miwah Ibu Susiati. Wonten suwun kanthi kami katosan ugi kanthi wekdal panjenengan sampun kasdurawa ananging perlu kala imutaken bilih dalam berikan taksih wonten salebetipun pandemi Covid-19. Pramila Bapak Ibu para tamu kasun mematuhi protokol kesehatan ngagem masker, cuci tangan, ugi jaga jarak. Muga-muga dados kawit katosan utaminipun Bapak Ibu para tamu ingkang sampun kasdurawa sampun paring berkat pangestu anggenipun panjenenganipun Bapak Sugiarto badhe tasakuran bayang basuki pirangan sekalian Mas Irfan ugi Mbak Khairun Nisa kepada kali badhe apa tuh mak gede? Monggo menika mbok jenengan badhe menika. Dalam berikut wonten cengima cengicawa Malindu kepareng sinarangan kata-kata saking Nirmala Juwana Audio Sakura Sunggal Tebang Gabiar Sobuju Bapak Ibu Wilujeng Galuh kata-kata Nirmala dipakai ada. Aku ora kulino nyekel ngono kuwi ora iso. Iya, Nok.
Piye iki wong tapen iki? Ah, kamu Mas. Tukang player medun. Sambat yang dhuwur. Suhu. Udah sih, udah ngakon-ngakon. Soalnya mau mataku bolong, Mas. Tak kira bedunga ambrol. Jadi ngaturaken ujung dalu. Tujuh dumateng para tamu teng sedaya teng dalipun Bapak sinten? Bapak Sugianto. Bapak Sugianto. Nah, mungkin juga memberikan ucapan selamat untuk Mas Mas Bribtu Irfan dan juga Mbak Bribtu Iki abdi negara semuanya. seorang anggota polisi. Anggota Polri. Ya doanya semoga menjadi keluarga Sabina warga dan Halo Pak Rombang. Tinggal pikantuk momongan. Abi. Pak. Tapi solika. Mbak. Niki enten tembang Mas Langgam nggih. Nopo? Ya. Meman. Aku percaya gadis melihat. Rodok kesripet masih biasa niki. Memane ini begini awan. Nek awan memano. Tunggale nggonamu. Ya gunanku kuwi kok. Gunanku kan sik menik-menik to, Mas. Wis sunat apa durung? Hah? Nggih. Monggo Mas lembangipun. Nggih, monggo.
sing sabar yo tresnanku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Jangan lupa untuk dukung video-video di channel YouTube-nya Indra Cahaya. Caranya gampang sekali, like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.